Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira angut rata ati ngene caritane Andalira sang Prabu sasra kawin wis mati marang pate suwo wanda Yo jagat ora menggata dhisik. Abimanyu kula wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Sawetara wektu nggonku mapan ana ing kasatriyan merga ora jenjem menggalih kahananmu anakku nggih cah bagus. Ora pangling praptane bibimu Sri Kandi. Inggih. Yayi Sri Kandi padha kanthi slamet sowanmu. Mun wonten mangendika dawuh sing ngandika Kakang Mbok Wara Sembadra. Miji dhateng wiswanipun inggih rayipun Sri Kandi kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kakang Mbok. Iya. Tak tampa kowe atur bekti ning ngersaning pun Mbak Yu. Ora liwat pangestuning Mbak Yu muwahi tampanana. Nun inggih sampun sanget anggen kawula pundi. Kakang Semar padha slamet sowanmu. Nggih, Dik. Dik Dengkuramu. Ndara Sembadra. Iya. Wilujeng sowan kula Gusti Ayu. Bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar tak tampa tiba padha-padha. Nggih. Sri Kandi, kula nuwun wonten maring dawuh. Ana wigati apa teka sumusul Mbak Yuma ning kesatriyaning Tanjung Anom. Nuwun sewu Kakang Mbok, nuwun sewu.
Malah kula piyambak ingkang kaget. Sotaning malah kula sareng kula sowan wonten ing Kesatria Tanjung Anom ingkang pangangkat badhe tetinjau dhateng kawontenanipun anak kula pun Abimanyu teka sak mangke. Kakang Mbok Lara Sembadra iki Kakang Mbok Brataja sampun lenggah wonten mriki. Ha piye to iki wong iki anakku kok. Aku ora oleh lungguh nang kene iki karepmu kepiye? Nuwun sewu menapa wonten wigatos kaliyan anak kula pun Abimanyu teka sak mangke prapta wonten ing Kesatria Tanjung Anom Kakang Mbok. Ya sawetara aku mapan ning Kasatriyan Tanjung Anom mergo ora jenjem rasaku. Sapungkase aku nyumpena nyumurupi Abimanyu. Gendang gentir ning sakmadyaning samudra. Kamangka kahanane Abimanyu numpak wujuding prau. Wekasan kagulung ngombak Abimanyu ilang tak kedhepake aku bengok. Dumadakan aku tangi saka nendraku Sri Kandi. Batopet. Lah keteka sami kelawan menapa ingkang kula sumpena Kakang Mbok. Menawi ngaten monggo samangke dipun jagi kawontenanipun Abimanyu supados sampun ngantos wonten laman ingkang keduga badhe ngempet dumateng karajanipun Abimanyu. Iya Sri Kandi. Soroting pantam sumula amadangi sroning pasarean kenani watana remo-remo kalingan ngrangan sang dyah manahan kung sumungken goleng sang kakung rerempo alon wuwuh sira baboyayi man Wiratente pranta yayulun tadeh runte ulun tadeh runte ngaten Juh pratanipun panengah Pandhu nggih Sang Raden Arjuna karya kaget garwe madura wau Manutyaya tama ngampar arum sang kusuma Yatal mawur madu pranta karenaning kaswase neng marga amalagung tuwa miring sang kanda wasrat maja lengleng lalu pangulati surya mangrang sang wayah Saparawe bapakne kula maku ngaturke sembah ku katura bapakne kula iya Sembadra tak tampa Nun sewu pangeran teka rawuh wonten Kesatria Tanjung Anom kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sri Kandi tak tampa apa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara iya Kakang Semar tak tampa Kanjeng Rama
Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ora sudi nampa sembah. Nuwun sewu lepatipun Kang putra pun Abimanyu menapa? Bimanyu kula wonten dawuh. Maju mrene badhe paring dawuh menapa? Maju ora maju pecah ndasmu. Ngadangi Watmara sang bagus asmunira kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsa nerang padha kadang kowe menungsa ingkang murang tata kowe wis gawe wirang jenenge wong tuwa ora mung gawe wirang jenenge wong tuwa kejaba kuwi kowe uga gawe cintrakane kawula sak praja negara Ngamarta. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Dasaripun menapa teka kula dipun lepataken ing kados mekaten. Ora sah kokan bebangal, ayo gage mapano. Manuta kowe tak krincung. Sikilmu tak bondo tanganmu. Kowe bakal tak patrapi pidana pati Abimanyu. Kok kuwi mriko ngatos pundi Kang Kanca? Ora pati nduga mana beto-beto. Menika lakon teka malah Abimanyu dipun kula sorot dening Pangeran Janaka Sri Kandi Tututana niku njaluk tulung. Inggih. Piye iki kok anane koyo ngene? Ayo sambato parap. Kowe menungsa murang tata. Apa dikira bapakmu kowe ora ngerteni patrapmu ngono apa piye? Ayo. Kowe manuta kowe tak rudha paripeksa. Cilik kowe tak pilara gedhe. Kowe tak pidana pati mergo wis wani nyolong wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Beto-beto, Bet. Abimanyu. Sewu teka wonten pawestri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payon. Menika sinten Gusti Ayu? Ora mengko to dhisik penemban aku ingkang sowan ning pertapan ngendi? Widara Payon. Widara Payon. Kowe nirake kowe setan kowe. Panjenengan sinten? Inggih. Kula pun Begawan Widara Dewa lan menika candrik kula Widara Yaksa. Begawan Widara Dewa. Nggih. Penemban aku njaluk senjata pitulung. Lha mangke riyen panjenengan kok sinten? Aku garwa Madukara Sembadra. Mbak ya Messi dolanan pelem. Sampeyan iki mbok ya wis ora sah. Gusti Ayu Sembadra. Iya, Begawan Widara Dewa. Nika nek ngaten Raden Abimanyu. Inggih, penemban. Lah wingking mriku. Nggih, kula Raden Werkudara. Oh, menika mboten panglih lho. Gusti Ayu Sembadra menika Kyai ayu-ayu kok nyirit pitbull. Sikak tenan kok. Wong diarani kewan wae. Aku njaluk senjata pitulung penemban. Aku tak melu kowe. Anakku Abimanyu dipulasara karo bapakne dhewe. Aku tak melu kowe penemban. Pokoke aku melu kowe penemban. Sewu. Mesaken timen kautanipun Raden Abimanyu kok dipun pulasara.
kalian ramanipun. Ning nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Kepiye penembar? Nek sampean arep melu kula dina niki kula ora iso ngopeni. Mengke nek sampean teng mriki dhewe ra murunga mung kecekel kalih Raden Janaka. Bakune aku melu sampean ora lha sampean arep tindak menyang endi? Kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan Gusti Ayu. Wigatos kula minggah wonten ing Kayuwangan kula badhe nampi wujuding anugrahaning Dewa ingkang winastan wahyu katentreman saha kula kedah ngluwari bebandaning titah ingkang ngamuk punggung ingkang samangke dipun gunjara wonten sapinggiring kawah Candradimuka. Sapa titah ingkang dikunjara dening dewa? Titah menika kula gadhahi kaluputan awis sampun ngobrak-abrik kayangan. Naminipun Sri Kandi ngaten jleg dadi buta Sang Sembadra wau. Oh. Kece wali kece setan wali kobra. Oh. Aja do kaget aku iso dadi buta mergo sanalika panas atiku ngrungokke ngendikamu yen to Sri Kandi dikunjara. Remban ngerti yo Sri Kandi kuwi adikku Dewa ora balekke adikku. Oh, Untal Malang Kayangan. Oh. Oh. Wah. Boy. Pripun lah kok keng ibu malah dadi buta? Siwa Semar aku ora mangerteni. Pun ditenggah wonten mriki mawon. Ya. Woh. Yana Dewaya nuntuna wong aprang. Wong aprang tias padha sarsaran. Astungkara sidam saring bawana langgeng. Kakang Narada. Perkensang marudayang Pak Pong. Pak Pong buk Pong. Ali cedhe sapa sing gawe nggon api Adi Guru? Nuwun mangke. Sak sampunipun kula banjur dhateng pun Wara Sri Kandi kula kunjara wonten sak tepining Kawah Candradimuka lah kok teka Kayuwangan Suralaya kesasapan hawa panas. Mangke riyen. Niki kok gograk kayangan niki pripun? Wah! Lah! Kalono kalaya takut maringkut siung yokang mawinggis-winggis. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, dewa keparat. Wong Mas Trama sidam saring bawana langgeng. Ana yaksa nyundul suwunan Kayuwangan Suralaya. Kita kuwi sapa? Oh, rasah reka-reka ora ngerti karo aku kowe.
Ayo. Anane aku munggah kayangan iki mergo aku arep njaluk baline adikku Sri Kandi. Sartane sisan bagi aku arep njaluk nggih wahyu katentreman pasrahno aku. Ora mbok pasrahke rong perkara. Oh, gaglah kayangan Kakang rada kados pundi. Wah, bebayani dikondorke mawon dikono. Ah, ngono ora penak. Sandata. Pukulun apa? Wah, jan bocah wedok ayu-ayu kok iso dadi buta. Saged mawon. Praile nyinden ke dadi buta. Kana kek badar. Nggih. Wah, bocah kok ewangi-wangi. Oh, isa dhewe kok ora nesu dhewe kok ngrekasake sanake lho ora. Matur nuwun Pukulun. Nah, rumangsane apa ora? Bratajaya. Kang mangkono. Ulun ngakoni yen to ulun duweni kaluputan sayekti anane Sri Kandi. Ngamuk ning kayangan mung nuntut ana ngarsaning dewa. Njaluk senjata pitulung mergo Abimanyu pinulasara dening garwamu. Mula kang saka kuwi marata diake tampan ana wahyu katentreman. Bratajaya apa dene Sri Kandi. Pun purna. Kakang garwa. Iya penemban. Nggih. Pripun teng kayangan diparingi wahyu katentreman. Sapa kowe tuwekan garangan tuwa kowe? Roba rabi, roba rabi. Lali bojo, lali anak, ngumbar nafsu ngucobrai permadi. Lali omah, lali ngopeni. Dasar garangan tuwa. Semar sak anak-anakmu kurang ajar kowe. Sapa kowe pendhita tuwa? Bojoku mbok jaluk. Ngawiyam panjenenganipun Gusti Ayu Sembadra menika badhe nderek kula. Sembadra moh ayo bali wegah. Kowe milih tuwekan kaya ngono, tuweka kan nek suwe. Ayo bali, emoh. Ayo bali, emoh Sri Kandi ayo bali. Rasudi. Aku jak bali ngapain ya Kakang Sumaryo? Ah nggih. Rumangsane apa? Nuwun sewu sampeyan nek arep njaluk bali garwane kudu iso ngrampungi niki.
Sapa kuwi? Cantrikku Widara Yaksa. Ora minggat diaglak limamu Raden. Rasah. Koko Prabu kok ngepreng. Nenekke wektu ora. Arjuna karepmu iki kepiye to? Pun Kakang iki keng sejati. Nuwun sewu kok kula malah bingung wae lah. Bocah kok pancen ora. Kula wau paduka ngendika Koko Prabu bilih pustaka Jamus nyang jiman Kalimasada dipun cidra dening Abimanyu. Pancen iya. Pun Kakang sing gawa kok senengane ora. Lajeng Kresna ingkang rawuh wonten negari Ngamarta wau sinten? Paling ya Durna. Parat. Digawa iki. Oh iya. Badar. Aku ki seneng nganggo sandangan buta. Arsa madangi dalan Tuk mungup aneng sak pucuking bukir marap abang sumirat peneng soroting surya megolan guthuk Kakang Durna nggih. Kula mangtulungi Dik Pate Bon gak kondur. Janaka. Aduh yang. Nek melu ngantemi aku ta Janaka. Kondur napa mboten? Kondur napa mboten? Kondur. Ayo kondur bebarengan. Ngati aja do korupsi. Kleru. Sing bener pripun? Ngati-ati aja do tukaran. Oh, ngati-ati aja do tukaran. Selamat pagi, Su. Bu. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Bu. Kok drisik nika? Yo. Puno mengeseh seneng kene to sampean iki. Aku isin arep nyerah Abimanyu. Isen wong sampean arep mateni mengko Andor Abimanyu ra ndek keluputan apa-apa kok. Pun gak dresiki. Ha niki kayane niki dingatenke tok. Kurawa dresiki dlang, tok dlang. Duratan guntang dlang. Pun. Nika ampun disapu barat kalih Ndara Werkudara. Iya, Kakang, nggih. Pun klasembatan gaya wayu katentreman Ndara Sembadra. Pangestumu iya Kakang Semar. Nggih. Nderek memuja mrih sesandi lan mrih rahayuning bangsa. Kula warga ing lalatan desa Nduwet mriki sak pengker kula nggelar kelir wonten mriki mugi-mugi tansah manggih arahayu wilujeng niring sambikala. Amin, Mir. Kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten, Mbah. Slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap. Slameta sing nonton tanggapan slameta sak kabeh-kabehane. Pun tutup korining Guthaka awit bareng iki tesih enten ruwatan, Ndara.